Ngeten iki nyuwun sewu. Jaman kumpulan ketua kelompok sing pertama kali. Ya ini ngrawuhne ketua kelompok sak Indonesia sing pertama kali. Gorontalo teko Papua, teko Kalimantan dugi. Jaman semonten nggih. Niki ya ini niki kober dawuh. Wong iki mendhani takok. Aku ngono wis rabi. Anakku sudah umur 2 tahun. Jam ngoten yai dawuh ngoten. Apa rahasianya dawuh ngoten? Lho ngoten lho. Supaya santri-santri murid-murid mboten kebablasan kejegur bab niki. Lho ngoten. Soale kramane mriku kan mboten rame-ramene kaya panjenengan dadi manten. Wong-wong ndak ro kingku. Murid-murid takok, ya ini gue kurang romo. Lo ini gue udah oleh, lo ngerti lah gue, paham tadi gue. Lo gue yang saya dulu, kata lo ngerti nih gue. Ya ini gue harus romo, gue aja udah tak nakok nih. Ada kopi mantu gue punya, lo ngerti lah. Ini gue buat tenang lah nih, toto keramani murid, toto sampai ngono kuwi. Gue ini gue yang saya dulu, yang saya dulu. Nih lo terus ya ini kok udah ngerti gue nutup, bener rapodo ngono lo, ngerti lo karpe. Lara ndang tak omong nih wong-wong wah iki ya mungkin kalau semanten wis bodhone ing keprojel. Bodhone keprojel kan ya penak to saja kok kaya dhewe bangga membicarakan pribadine yai biasane bangga. Rumangsa dhewe luwih ngerti nyang kepribadine guru mursid padahal iku jeglongan sing dalam sekali. Wah naudzubillah min dalik. Ala ya tajassasa ala ahwali saiki ora miku tok lho nggih. Ning biasane sing rawan ni bab niku. Bab rawan. Sejene padha murid yang bicarakan iki nyuwun sewu. Sing paling abot lek wong jaba takok. Wong jaba takok. Ya ini kromo. Nah, nek wong takok ngoten iki lho. Kula pinang kudu ngati-ngati. Sampun ya sampun lek wis ya wis ngoten tok. Aja sampai nambah-nambah sing aneh-aneh luwe-luwe sing awake ndak roh. Ya anu-anu-anu lho sak pitu-pitu wis terserah ngoten iku gawat soal arep nyontokne ya mboten anu ya mboten oleh. Wa ayyuh sinabi dzanna fi kullin. Wa ayyuh sinabi adzanna fi kullin. Pun. Jaman 93 nyuwun sewu. Tahun 93. Almarhum Tasik Sugeng. Jaman semanten enten murid wonten mawon. Rikala almarhum niki garwa yang ketiga, garwa Asalisah. Dua tak muni-muni ngeten. Wah, piye iki yaine iki semalah. Wis ngoten kok. Jane kula mboten oleh nerokne persis mboten oleh naudzubillah nggih. Nerokne wae mboten oleh. Nerokne persis mboten oleh. Yaine kok ngene gek rono pisan parane wis iki-iki naudzubillah. Tiang sing niku wau nggih. Mulai 93 sekarat, sakaratul maut. Mati ni 2003. Paham napa mboten ngoten njenengan? Lah sekarat pirang puluh tahun jebi. 93 ya mulai sekarat. Sampai sedone 2003. Naudzubillah min dzalik. Ngono rita kalau semanten sedane pas dina Sabtu. Untunge malam Kamis putran ini dukun sowan jaluk ngapura teng Yai Jalil mriki. Ya sakjane dijalukne ngapura dosane ora mek kuwi tok lek ku malah dhewe ra rumangsa salah. Keluputan lintune ngongkon anake sing nomor 3 dikon ngeterne tiyang malam Kamis niku. Kala semanten kali Yai ini kowe bar traweh ngoten niku. Dipun utus bapak kenyunaken ngapunten dhateng Rama Yai dhateng jane masalah mboten niku tok lho nggih masalah dawa niku si jalukne ngapura masalah ora masalah lek lek ngarani niku wau mboten. Masalah kuatah sih, Yai Abdul Jalil dawuh, yes, podo-podo, aku ya semuanya pun, mau sempat di sepura Yai malam Kamis niku, Kamis Jumat, Sabtu, enjing sakit mati, yes mati, Yai ini dikabari malih, anu sedo Yai, Yai lagunya apa enggak, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bejo,
arep mati njaluk ngapura aku. Ya itu jalur ngoten niku lho dawuh. Lho niku barang gratis pokoke mboten usah ngomong ning mboten usah nyontok ning ngoten ditek. Wis pokoke kula penginan jangan sekali-kali membicarakan pribadinya guru mursyid on ngoten tok nggih. Wis niku terserah kula penginan dos pundi. Kula dhewe aja ngomong ning ngoten wedi lek sampai punya sok-sok uang ngomong ni ya untuk berantem aku malah ngomongi kau dulu malah ngejak lo nak udah lo malah karu-karuan ni wa ayah fadl saya kau fi ghaibatihi kahifdi fi hudurihi wa ayulahidu bi kalbi fi jami'i umurihi safaron wahadaron liyahuza berkatahu kulo penginan sedoyo lebar tata krama dhateng mursyid kamil kudu ken sami mawon sami ugi pas ning Tulungagung pas ning omahe dhewe-dhewe lek terhadap gurune panggah padha sami ugi ning ngersani utawi pas ora ning ngersani sami ugi pokoke ndak oleh perubahan awit kados ingkang sampun kaaturaken guru mursyid kamil dateng murid-muride sak donya lho niki sami kalih kula panjenengan ngadep kalmaidati fi amamihi sami kalih ngadep rampatan iku hidangan di hadapannya ngeten iki upama ngarep kula panjenengan iki enek piring isine piring enek panganan kan ketok kabeh to niku sing cilik sing gedhe sing bongkeng sing wis bosok sing lho ketok kabeh murid sak donya bagi mursyid kamil ketok kabeh sing tau wiritan sing gak wiritan ya wiritane bendino tapi turune ya bendino lek ngantuk ya mesti urung tau wiritan gak ngantuk ya urung tau iki konangan kabeh ning kene iku diperlihatkan urusan atine murid sing terkait karo lho ngoten mulane bab ingkisab niku mesti enten paedahe ora enek lho ndak enek paedahe kok dirohne mboten enten nyapa kok dirohne A nyapa kok dirohne B oh berarti ada urusan apa kon ngelingne A tersebut apa angko kon ngelingne sapa sing kudu lewate A lho ngoten kuwi enten paedahe mboten kok nganggur mboten enten luwe-luwe munggah nyang Rasulullah Kanjeng Nabi mboten enten mesem sak mesem sing mboten lewat wahyu mboten enten nesu sak nesu guyon mawon lho perintahe wahyu mulane dipun dawuhne wonten surat An-Najm wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha Kanjeng Nabi mboten enten yang keluar dari hawa nafsu mboten enten mboh niku oh nika sak piturute lha panjenengan seneng tareh mawon Kanjeng Nabi pernah metu ka omah dadak ning jaba cethuk wong wedok ning dalan kontan Kanjeng Nabi nyethuki Zainab langsung hubungan dengan Zainab lho ngoten niku diterangi soalnya nyatu calon penuntun umat nyapa kok bab ngono-ngono barang diterangi lho ngoten nggih soalipun nggih conto lho padahal lho ngoten lha kadang-kadang niku mungkin bab ngoten niku lho para bapak sapa para sedherek inun sewu nggih pas Ramadan ngeten iki pas Ramadan enjing ngeten beatan keranten Ramadan bar subuhan niku pelaksanaan beat ya Abdul Jalil kalau semanten la kok dilalah ding papar Kediri niku Desa Jati kalau semanten ane anggota polisi ya melok beat polisi melok beat panjenengan polisi jenenge lali kalau ngeten iki lho berbeat ngeten lho berbeat ya mbak uang sulijen polisi wau yang Jati papar kidule Kertosono ini wers mulai tekan omah duk nih lho nyuwun sewu dadak Yai Jalil nge rawuh teng omahe polisi niku Yai Jalil rawuh teng omahe polisi niku padahal berbeat kayak bucah niku langsung mulai dadak tekan omah duk Yai Jalil nge rawuh teng mriku cuma nih polisi wae cerita mboten saged menerangkan cara turuteh mlebune tekone dhisik ndi karo aku mboten saged ya dhek mlebu yai ya mlebet ngoten mawon
rumah sana polisi yang jagungi kurang lebih ada 1 jam, berarti sampai jam 10 enjing. Ya iya bang jagung ini ngomongin polisi lo mau sebar ngoten terus pamit. Ya ini kondur prung lagek kelingan kanca-kancani jan monten enten cah pitu dadi wolu bae cah pitu lah goleki drodokan be gemeng yai tas nggonku ya ini nggonku le jagungan nggonku kurang luwih nek sak jam sampean kok menengae lho Pak polisi yo kok ndak kabar-kabar yo aku yo malah hormati no kaduwa ya iya yo aku jan muni kok ndak pikiran iki lho. Ora kok kaya jagungan riange tenan mboten lho situasi ne mboten lho. Ora lho mboten ya paham ora penjenengan ira ora. Barang situasi yang bukan ikhtiar. Lho mboten lho nggih. Aja dipadakne gedabrus kaya jagungan biasa. Lho mboten lho nggih. Niku lho jenenge kenean barang gaib ngoten niku. Panjenengan ngipi nate ngipi ya bodhoan. Sing turu-turu lho nate ngipi lho mboten. Apa mung ngorak-ngorok tok. Lho, nyuwun sewu lho. Ipan ku ya nek urusane lho nggih. Ipan ku ya nek sing enek alamate, ya nek sing ndak enek alamate mis sekedar entut munjuk. Ipan lha ra kan di alamate apa wijine entut munjuk nggih. Kakan kolak apa kakan sauran. Panjenengan nek iso maca bab Ipan, ngoten. Ora kok maca alamate piye, memahami tentang Ipan. Ipan niku lho panjenengan ikhtiari saged napa mboten ngerti ikhtiar di sejo. Sakit apa boten? Lho, sampean njo aku engko tak ngipi cethok Fatimah. Sakit apa boten? Aku tak turu, aku tak ngipi cethok sapa? Cethok bapakku, kuwangen karo bapakku pisan. Lho, pawon. Mboten sakit. Ipen niku hanya apa adanya le menerima dari Allah. Wah, kemengipi cethok Fatimah, Kang. Lah ndak kok jilid bojo. Wah, iya ya, kathok tak jilid. Mboten sakit ngoten niku. Ditana aku tak turune tak ngipine lek cethokane tak jiwi tenan yo tak apane tak jiwi tak pilih yo lho pan mboten saged wis to lho niku lho semanten ugi wong ingki sapungane sapa apa eneke ngoten niku apa sak piturute lan lek Ipen niku suwene karo isine critane Ipen dawa pundi kira-kira isine Ipan tawa tekan di tapa dia lah turun mikur lah ya aku rumah saku lah aku turun mikur sak seran no. Sak seran no, perang seran lah ya misalnya lah misalnya pun tapi ngipu tekan lo isini Ipan niku lah di tulis di cuadat di lakon sinetron ya tawa wampunan padahal ngipu mikur salap Kanjeng Nabi Isra Mi'raj waktu yang lahir mik sedelo tapi isine sok merot lho ngoten iki kok yen wah urung lek cethuk Dul Qadir cethuk Abu Hasan cethuk Uwais Al-Qarani lho ngoten iki karepe semanten ugi wong muka safah wong ingkisap ya ngoten iku maksud set ngene dicethuk ngeten-ngeten lho tapi ana intine ana ana manfaate kon nyapa sak biturute lah jaman semonten lho ngoten polisi niku masih pun bar lagi kondo-kondo konco-konco niku layong piye lho sak piturute ngoten tok pun bingung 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 lah aku ora sempat tak ngomong-ngomong ya selali ya ora lali ora bar nyatu ora dikelini nyatu liyani ya ngoten niku ya kok malah pas sing polisi padahal wong wolu niku cara sing pimpinane utawa pertama jenenge Ahmad Ihsan niku sing pondokan orang malah matesan ini ku sing panggiyai sing dirawi teng dalem mriko ya sak piturute mulane para bapak para sederek bab hubungan kalih guru mursid niki ampun dibedakne rikala pas ning peta tok karo ora ning peta lek nangku sik adepan wah kaya iya-iya wong niku tapi lek wis ndak adepan lho ndak iya blas. Lho padahal senajan itu orang adepan karo guru musim kudu panggah iya lho ngoten lho karepe kudu panggah lek hadire ati lek ngakoni guru musim ki ngene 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 ndidik atiku ngene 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 aku arep piye panggah konangan guru musim apa turute iki sik guru musim urung Gusti Allah ndane kaya ngopo lho ngoten lho parane ngoten iku
Gusti Allah ki berarti luweh ngonangi sembarang-barang lha nyang guru mursyid konangan kabeh lho jian. Padahal guru mursyid ya cek makhluk gaenane Gusti Allah. Lho malah parane ngoten mungkin. Niku sak terus e. Pun wa ayyu lahidho biqalbihi fi jami umuri safaran wa hadaron ya uza berkatahu. Supados kula panjenengan sedaya tansah oleh barokah guru mursyid, panggah kelingan lek ning ngarepe guru mursyid, panggah kelingan lek duwe guru mursyid, panggah sapiturute, terserah praktekke panjenengan iki dos pundi. Wa ayyara kula barakatin khasolat lahu min barokati dunya wal akhirah bi barokatihi. Lho maknane sitok-sitok niki. Wa ayyara lan yenta nekotaken sapa murid kula barakatin ing saben-saben barokah. Barokah niku barang sing mundak-mundak keapiane. Khasolat sing pun kasil apa barokah lahu kedua murid iku min klaru-klaru min barokati dunia nyatani barokah dunia. Barokah dunia dilalah nyambut gaene lancar, dilalah bojone benih solihah pisan, sugih pisan, dilalah tunggale mik sitok pisan, wis serba benih kabeh, serba tepak blas. Lho ngoten lho. Niku sing donya. Wal akhirati lan barokah akhirat, dilalah keluargane jak ibadah gelem kabeh, awake ya gelem jak ibadah, wis sak diturute ureane napa. Bi barokati kudu diyakini, kudu ditekotni semata-mata karena barokai mursid. Lho ngoten lho karepe. Kulo pinan kudu dhewe-dhewe ra kena kelompok lek niki. Terserah masing-masing dodo jenengan piyambak-piyambak. Ora dipasani ketua kelompok sapa mboten niki. Di ati kulo pinan ijen-ijen lek mboten ngoten. Kudu selalu punya keyakinan. Dilalah ngingu lele ya kok iso duwe badi. Yakin no lek kuwi barokahe guru mursyid. Lho ngoten yo karepe. Kuancane dipangan wereng. Dilalah parine iso panen. Yakin no lek niku barokahe guru. Lho urusan akhirat napa donya ngoten niku? Donya. Lho ngoten yo karepe. Kancane bodho dipangan wereng. Pari ora ombo mik coba dipangan wereng pisan. Alhamdulillah barokai guru mursyid ben dak kesel-kesel mepeni pari. Lho, genah barang ngoten niku. Lho, ngoten lho ke. Oh, alhamdulillah. Nyati apa sapa-sapa. Ngene upama panen jajal buktine wene sawah kae lho. Bodho ora poso. Ya alhamdulillah kok pariku dintekne wereng kadhe arep poso kae. Sampai poso-poso ora nyang sawah blas. Alhamdulillah posone ben ora mokel barokahe guru mursyid. Lho gendah napa mboten nonton niku. Wong wedok nggih ngoten lho Bu, iki sing turu-turu iki nggih. Duwe bojo pinter nyambut gawe, alhamdulillah barokahe guru. Lho ngoten kudu diyakini tenan. Dilalah duwe bojo ra iso nyambut gawe blas ra tau oleh dhuwit barokahe guru. Lek ra oleh dhuwit malah ra usah repot-repot nyang pasar karek turu ning omah. Alhamdulillah. Lho kudu ngoten iku lho. Ku kudu enak. Oh piye to wong niku. Lho kudu ngoten lak penak lek nata. Wis nyatu. Soale karo guru mursyid ditata amre penake. Lho ngoten. Sampai ustaz napa-napa dilalah blonjo 10.000 alhamdulillah. Dengi 10.000 blonjo 100.000 alhamdulillah. Dendino mi di blonjo 250.000 alhamdulillah. Bal di blonjo 200.000 di blonjone 350.000 alhamdulillah. Lho ngoten lho Bu nggih. Niki barokahe mursyid kudu selalu dicekel. Padahal kula pikir mboten enten sing ndak oleh nikmat. Mboten enten. Nikmat itu ada yang dihindarkan dari barang bencana, barang sing ndak enak. Usume arep bodho ndak duwe-duwe. Arep dadi manten wis penake. Joko pengen dadi manten wae Joko blas ora duwe sampai golek mas kawine utangan.
tapi kadang-kadang minggu benda lu buri masa anak metu rezeki ini lekas nyeblok kabeh lelak ngoten kok upomo kuen bian rezekimu lebruk-bruan anak kau dadi manten paling kontek-entekan karo konco-konco mudok karo bojo murung pate atut tapi masa rezeki ceblok nih waya anakmu metu karo bojo miyo satut lan manfaatin mesti kangge anakmu ora metu blas ora kangge wong liya lho sing maha bijak niku Allah piyambak lan tak ceblokne ka saiki Joko ceblokne dhewe akeh lah paling tuku HP lan HP aman tuku pulsa lha iki apa lho mian lho manfaate lho sing urung patek penting lho niku diatur dhewe dening Gusti Allah sak teruse di dalam kula penjelasan nekat ni ayaro kula barokatin enek manfaat napa mawon enek barang enak apa ae kula kelingono lek kuwi semata-mata barokahe guru mursyid baik urusan dunia maupun urusan akhirat alhamdulillah sak beturute wis napa mawon sama ngitung dhewe niku mengke napa mawon jadi selalu ingat wonten ngersani guru mursyid barokah-barokah ingkang sampun lampah mugi-mugi para bapak para sedherek kula